Dulur sembarangane depotitin oke ning Pulau Jawa dan semuanya saja. Khususnya kape buka bukan ning di Papua. Pak kok langsung waduh ta Pak? Ya ditone cedek ngene lho. Sejarahnya depotitin luar biasa. Gimana Dek? Apa piye to? Dhisik iki zaman Bu Titin. Bu Titin iki pertama kali bingung arep dijenakne apa. Depot manto, yo kita yo gak pantes. Akhirnya pertama yo buka warung. Lah kok enek sing tuku numpak elep. Terus lah kok ngebel Dindin. Oh iya, bener. Ya iki ya sesuai. Sesuai jenenge. Akhirnya sesuai jenenge depot. Akhirnya dibuka depot Titin. Oke, luar biasa. Mulane iki nek rono melu karo aku, Mas. Lah nyapa? Lho aku sering to nggo rombongan iki pokoke anggere mlebu depot Titin. Jatahe rokok karo mangan. Oh, kowe sopir. Aku sopir, driver. Maju ke depan. Nyanyi yang bagus Kamu untuk kasih apa? beliaunya Pak Manto kalian Bu Titin.